Lah iya, tuh kluruk. Lah. Ubuk-ubuk. Ya kluruk juga. Hah? Oh sarung. Panas. Kasih game kok laris sebenarnya. Dia laris sepatu. Lah iya, tuh kluruk. Tuh kluruk, Mbak. Pas ora tetep jengker pas pacare nyong pas lho pacare jalan oh menceng apa dengdeng jajal tas mani takoni menceng apa mereng takoni menceng apa dendrek aja takon apa sih menceng karo dendrek kayak takon mari kali sedi si menceng karo dendrek apa si menceng takon mari kali sedi apa menceng itu dendrek apa takon si dene duwe barang menceng karo dendrek hah no kene wih yang ora cantik pokoknya aja anak kok iya kono apa cok cepet ganti kok takon si dene takon nih apa dong malah enggak takut bocah apa takon apa ya takon apa kamu takon dulu ada wah oh kangen apa pusing ya takon Andri kan Andri si mandan mereng ayo apa ya menceng dendrek ndi oh ya pas udah setruk oh menceng oh si menceng kae jebule iki mau digoleki si menceng yo latihan perang aja menginyong wong-wong ana wis posisi kok kana nah kertas pokok karo barong perang jajal ya ngono jajal kayak apa mundur aja ngono-ngono sini begini ya oh gendingnya moni ya kok lagu kabeh gending apa apa ngomong-ngomong ya siap-siap ini kan sekalian boleh tidur oh biasa rancang mani kayak bagus kok hawanya oh nganu menceng gue dong tanganmu aja calon Surabaya tangannya dendek dong diukur sih tangan ya jajal terus ya orang tadi kalau pekok dong orang tadi orang kaya
Ya wis. Mikir ya gue. Pikir dia aja. Persiapan. Nah, kayak gue. Goblok. Mana sih? Kok tangannya jajal-jajal ya? Masa? Mana sih? Ya jajal. Apa pik? Gue taruh tadi. Masa ngedapel? Aduh, kenyak banget ya. Mungkin burung nih gak nih? Siap. Jajal dalam efek itu sih yang salpo. Kesel wis perang barong. Jajal buruk wis mani jajal. Ya, pokok mati nanti. Masa kayu betok. Dia tunggu mana tuh kayu betok. Apa? Telepon. Aja dipojok gitu karena. Wis, iki dari singone. Karo singa sing tanding karo singa jajal. Mana dituru. Ya, tanding karo singone.